mengawali rodan niko. Jangan mencari tempat yang memaksamu untuk sempurna, tetapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Ora ono alasan golek liyane, apikmu tak syukuri, elekmu tak tutupi. Mergo sejatine bahagia kuwi dudu perkara bondo lan rupa. Bondo iso muspra, rupa iso tuwa, nanging sing tulus nang tresna lan gemati ginawa tekaning pati. Raga kang kajirat tresna. Yo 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 yo. Dinali-dali jiwa kegandrung parasmu ya sengkik viral nang Semarang dolan Lawang Sewu, baline lewat Kopeng tuku blewah, tiwas berjuang mati-matian membahagiakanmu, jebul awakmu tega kelon karo tonggo sebelah. Mas Bandi Ngerti tau sengkik viral? ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba
sing duweni. Wis cukup lalekno timbang hatimu loro mergo rasa tresno ra iso dipaksa. Hatiku percaya yen pasti bisa nilakake aku sumatil kembali.
muda Bungasari sing rupane olong aja ngomong-ngomong tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara tasyukuran. Mila kula niki saged
kanca padha olahraga supaya badane rosong sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatana mari miyos Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulia. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan batayan potong giat kangkane menghormat marang miyasin Muhammad. Lamun urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat demi neraka kampulan. Mila pro sedulur buka sari tetep ono ing kewajiban ayat kan kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhe pangeran. Kilo sedulur dan samyo preksa mugi enggak ditindakno agama Islam kan luwe utama iku dadi kewajibannya. Nggih, sakderengipun samangke tasih wonten nggih menika kewan-kewan. Dan kata-kata terakhir untuk malam hari ini, cinta itu bukanlah berbicara tentang usia, akan tetapi tentang rasa, karena usia hanyalah angka bilangan. Sedangkan rasa adalah tentang kenyamanan. Wis ra usum golek sing ganteng, saiki wayahe golek sing tanggung jawab, sing wis dewasa pikirane. Sing wis siji tekan selawase, ora usah golek sing sempurna, tapi sempurnaake wae sing wis ana nang sandingmu. Bener Mas Naji? Leres Mas Sabir. Langsung kata-katane. Lan dongake. Nggih mugi-mugi kita sedaya ingkang wonten mriki panira paringana perlindungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, paringana rezeki ingkang kathah, ingkang berkah barokah berlimpah, saged tindak wonten ing Mekah Madinah, tirahane saged tumbas sawah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, kagungan putra-putri ingkang saleh lan salehah, benjang nak pecah paringana pecah ingkang husnul khotimah. Allahumma Amin. Sopira sate waktu biyen ucul dhewe lamun terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. tuku cakwe tekan Jerman karo pacar neng karaokean. Ojo gawe cah wedok nyaman yen niate mung kanggo dolanan. Iya, sapa kowe mau? Ya ampun, ya ampun. Di opo wis lali sliramu? Dek sapa Yo yo
apa wis